Sugeng pinarak lenggah ingkang sekeca. Dumateng para pamirsa sedaya. Sugeng amirsani gebyar kesenian Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Mahesa Sura Bima Sakti. Tumijil saking tlatah ngengit tumpang Malang ugi dipun pimpin dening Bapak Saiful pribadi. Boten supen dipun sangkuyung kalian pasukan geleng-geleng original. Tembang menika dipun damel dening Arwa Project Musik Production. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu kalis lir ing sampi kala.
Kepiat seni banteng kreasi ingkang pinaringan asmo Maheso Suro Bima Sakti. Pasukan geleng-geleng original dipun pimpin dening Opo Saiful Pribadi. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu kalis lir ing sambi kala. Sumangga amirsani Kepiat seni banteng kreasi ingkang pinaringan asmo Maheso Suro Bima Sakti. Pasukan geleng-geleng original dipun pimpin dening Opo Saiful Pribadi. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu kalis lir ing sambi kala. Kelingan
kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni Dipun tembangaken dening Arwa Project sumangga amirsani kepiat seni banteng kreasi ingkang pinaringan asma Mahesa Suro Bima Sakti pasukan geleng-geleng original dipun pimpin dening Popo Saiful pribadi sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala